575. Indomaret. Kayak. Waduh, itu Indomaret, Bun. Sora. Beli jajan. Oh, main buri kahai Indomaret. Hah? Iya. Lihat. Aduh, surku deh. Ini tahu Indomaret ya? Enggak mana Indomaret ya? Nah, iya. Lewatnya nanti. Boleh mati nanti. Oh, kalau. Kalau. Iki ya? Itu oleh tak? Yo. Oleh ora iki? 70. Oleh. Iya tak. Kalau ya ben. Gue udah uang buat parkir guys. Kono ya? Pas aku ramadhan jejet benda. Iki lho, Raja Maret lho malan. Oh, alah. Itu Indomaret. Ini 75. Ini tulisannya loh. Enak 75 meter tapi rene. Oke. Endi? Loh. Nanti bos. Kae, Bun. Lah terus mlebune ndi? Kae. Ning kono kae malan. Lah mbok. Bener ganti iki, sono. Iya. Oleh ora ngono? Kuwi to Indomaret e. Ini kan ini Bun. Lah ya. Ki kok betul lewat tiga. Tadi gini iki, fitur ini. Mat kono ya kena iki. Oh, ini nggon cecesan. Ah, iki nang kene nang Indomaret. Ya manut gawe ora metu ya. Iya. Mobilmu kok caces, Bun? Iki lho cecesan. Buri. Tetesannya. Buri. Iya. Biru. Bayar wis. Iya. Piro? Mbok piro? 30.000 piro? Berapa nih? Saja. Udah, rada ke bensin lah. 30.000 lah dadi pirang kilo? Dadi 500 kilo. Apa iya? Iya. Peh. Ora dibukanya apa ya kono kuwi? Kudu balik ae dhewe. Iya. Nyeri ini. Bombo iki. Iki ombo iki. Terus mang. Kayak apa kayak? Belum. Tapi iki mau wis bar ngawi ya, Bun? Yo iki. 575. CFC. C. Ya iki mau wis lewat ngawi. Wes, boh.